Lah kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngrayu Bu Kesi ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing ngrayu Bu Kesi mbiyen nggih. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Lek Mbak Tutik cara buah. Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan, Pak. Apa kok? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoke diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik kayak nik. Pringkil-pringkil ngono. Tapi kae enak lho. Cing kae tak wonge. Ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Kira ngerti khasiate pace. Seneng Ora wis bakal mulih kowe. anggere wayah mene wis wayah tawa-tawa seneng. Serampatke men jumeneng Mas Gareng tralala. Wah iya. Monggo Cak, yuk. Mas Gareng jumeneng oke serampat. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah sehat nggih Mas Gareng. Awit donga pangestu Pak Yoyo kula sehat walafiat jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun. Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Nggih. Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe kok ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, ning nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone. Contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih Pak. Lah kok madake kula wong edan. Lho mboten madake Pak. Anu mboten Pak, niki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasanya saya teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki ya pinggir dalan ning sawah pancen iki ning kono ki ya dalan.
Maksudnya pinggir dalan gede mriko, Pak? Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampeyan madake dalang karo wong edan. Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten? Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku, Pak. Enggak, beda ya. Iki edane wong golek duit beda, Pak. Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih nuwun sewu sanding terminal terminal nika Pak nggih nggih delalah petuk karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi buh daleme pundi ora ngerti mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari ora ngerti ngono kuwi lah bake bareng tak telese-telese dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki niki. Mau lho. Sik wong edane apa pripun Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Indomaret apa to Pak? Heeh. Nggih. Daleme Pak Wito ngertos, ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng ngimput ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane Pak? Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki gareng Nggih, mboten niku mawon, Pak, titikane kathah. Apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham, Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten niki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten mawon, Pak. Gareng edan, galange ya melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalang edan, dagelane edan, kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kowe madake Pak Wito. Pak Wito napa? Sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duwe tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak gak mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas luar biasa, Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan toh, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Sumardi. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebabnya napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gede niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hongkong, Cina. Wah, kuwi ya apik pahlawan devisa negara niku. Ngentuke dhuwit. Ngentuke dhuwit. Oh niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat tadi tuku teng warung.
Misale butuh napa ngoten tuku ten warung ngoten lho Pak. Oh iya lek ngono ki ape mak teratap tak kira tuku sing maksiat ngono ki. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyok niku istiqomah Pak mboten neko-neko Pak. Amin alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene mula raneh ramokal panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing laladan Purwosari sing ngesterani rawuh semene akeh kuwi Suwito. Nggih Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah aku wis mbatin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lah kepinterane kecerdasane le bab kuwi. Niku lak riyen Pak. Saniki pun bodoh Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwito S. Suwi kalih to persuku Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwito sugih katresnan ya tresna marang garwa putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to Pak. Leres. Oh ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah menawa salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok mengke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwito karo Ibu Mariyati. Mariyati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe kang garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku mah Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir pi. Sik to Pak. Wong karo siji Dik. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek iki gareng pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Wajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut dewek kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, duwe nun sewu ira-iran nggih dhuwur terus nggih klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri.
Langka lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Niki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng celekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut Pak. Nggih Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Monggo Pak Gareng niku pun entuk kanca niku. Sugeng dalu wong ayu. Ya sugeng dalu Mas. Aja Mas ta Nduk. Lah piye? Aku nang omah diceluk Gus lho. Mosok kaya ngene kok Gus iki lho. Gus anak Kiai. Gus Buntung Pak. Sugeng dalu Cahayu. Ya sugeng dalu Mas Gareng. Lak ya pinaringan sehat to. Sehat. Sedulur mriki kersane pirsa. Nggih. Wis ping pira sowan anu menghibur ana ing laladan ngimput. Heeh. Purwosari dusune ngimput. Wis ping pira? Nembe sepisan iki. Lagi pisan iki ben kenal. Berarti dadak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho wong kenal kok mung disayang tok iki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, lha nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yayok nggih. Leres. Nang ki ora mung kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. Lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, reng bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi, terus ngono iki piye? ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngono dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Mula leres ngendikane Pak Yoyo iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa nggih Pak nika? Perunggu ya. Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Berarti tahun ngarep melih Pak iki. 100 tahun. 100 tahun ngarep iki lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi dereng kenalan Pak. Urung to? Oh iya ding lali. Nembe ngrembug meteng wae lho Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu Pak Bu. Nggih. Alamate ngendi?
Kula aslinipun Kediri Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana seni. Ning urung duwe bojo. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sasideman bir. Oke, Pak. Nggih, bawa ya apa? Sak bawane men digatek karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek artekno ngene iki Mas, ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sampeke. Angel ra. Awalnya ikut Sang peke. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyayi sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine, ayo. Dalange Winong iki, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya. Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Nggih. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh Duh. iya. Iya wis, Mas. Moji roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. ah ya. Wah, aku angger apal kena gleling kok, Pak. Pripun? Angger apal no banter gleling ngoten. Lah ora apal. Nek apal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet nah sampean. Heh? Lagi wis pucet. Iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Kemudian Ah iya. Ya bir. Banteret terus kayung yon. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Kulok, Pak. Nggih. Pripun lulusan SKRI ngeten iki, Pak. Sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso ta? Ora mudeng ta kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon bir.
Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking Wukir ngono apa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso ya, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Lah dek bir kita kan tanglet kula. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet Pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake. Selendang kuning saking Wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik, yang berbudaya, yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Ngono kuwi mau. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul Pak ya? Betul 100. Tak eling-eling. Heeh. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye? Adalah pripun Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Engko ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang pramana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Neng wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pintar menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Aduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung remarang bendara. Merayu kepada tuannya. Berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking Wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter merayu Merayu. terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke nek sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing rayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Tapi kok- Sing rayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomor kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulestya pijer ngencangake alis. Ayo apa artinya? Diah Sing-sing-sing. Sulistya. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono. Lah kok sandas? Nek ora iso nduk kudu ngene. Aku ngene iku ndasku melu kabeh nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman.
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bolo-bolo ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya nduk, Bir. Urip ana kutang sembah nuwun genduk Birgita Ayu Made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandhangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Lah ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah menika malah babar pisan mboten duga mono. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto.
Lah kok ri palungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika Bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Lha nggih. Nggih mergo niku nggih dawuh jenengan leres mergo pancen piyai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Lah panjenenganipun tasih teng Lebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi, ciri khasnya Madiun panas-panas melaku. Mangga, yuk diaturake, dados. rumiyin tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Gareng. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang neneng Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku nggih keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo rabi iki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yoswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira yo meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok ganteng. Nun, sok ganteng. Oh, sok ganteng. Iya, gek dhuwit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan.
Ndelalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing dihapusi ngono lho. Monggo Pak, monggo Pak. Pak. Niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi. Wakil Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki Mas tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning hati-hati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya garing malih kaya kotak amal niku Mas. Ketinggalan ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Ya ta. Nggih. Alah Pak, ora usah isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun. Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Sedulur kantut. Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku? Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, langke. Ngawi. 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 Oh nggih. Dadi kula gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan teng Madiun ngoten lho Pak ya. Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih, wis pas. Lho kalau dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Mal Pak. Ngono ki lho Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ora didaku dulur gitu. Ah nggih ngoten. Biasane lah angger piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Malah napa lho dadak mboten sah pun mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nek kepareng dangdutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok dangdut, Pak. Pak nek mung rombongan Pak Yoyok niku krawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin. Monggo. Kono sing do sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah, wis ganti ta lagune Pak. Wah, biasanya jambu alas kok lagi. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure, Pak, sedulure. Monggo, Pak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten kemawon. Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo ya duwe. Kok aku nyepakne iki loro ku ya nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya ora ndang-ndang ya. Ya Nduk, jumeneng ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kare larasipun. Remenane langsung niki. Ronon? Remenane langsung. Oh, ampun kemrungsung Pak, ngangge pemanasan. Nggih. Pak Tiara. Tiara? Mutiara. Gusti Allah, Mutiara nek Marsudi. Iki Bapak, Nduk. Lah, iki to, Pak? Marsudi lak mau meneruskan perjuanganku. Ora. Dile Bapak ya nyangoni kok. Nggih. Nyangoni golek, monggo. lek golek. Aku ora mbok Pakmu ra apa-apa. Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, nggih. Karo Mbak Triastuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Biar tang. Oke.
Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu Pak niku lho Pak semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Lu semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara. Anake Marsudi niki apel Pak. Apel. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten niki Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoknya sae to Pak. Nggih. Bang Mulir Ranggo ndas pokoke Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah. Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. Apa kuwi? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoknya diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik kayak nik. Pringkil-pringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecing kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Oh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace kepepet. Malah ora. Mergo wining iki khasiate nek nggo obat. Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek mboten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk to dandan. Jare iki wis tak persiape 3 dina arep macem. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti. Kula nyuwun gesang dan. Sik tau. Jaremu pace kae ndek kan sampean ngomong ndek penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kula kencing manis. Masalah. Kan teh gawe niku kula ya ra tugu lho Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentangring teng meja terus kula turi lah ngoten niku. Terus kencing manis sih penyakit kok malah dituri ora. Mbah wong nyatane ya manis. Terus urip ya, saiki urip ya omonge. Urip nek anggere kena kipas angin mati meneh. Ayo tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film Walid to takon. Apa? Iki ben takon. Ini Pak Gereng takono. Walid nak Dewi boleh. Nah, takono. Wis pokoke Walid nak Dewi boleh ngono ya. Sing piye to iki? Wis tak pokoke. Pokoke ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh ngono ya. Walid nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Coba Lestari mundhut saka Sing piye to niku? Mula kowe buka TikTok gur live ae kowe ora ya ngerti. Ada teko Walid Walidaya barang Huma Kamar Bayani Sohiro barang iki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari, semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, Gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, ngeyel kula Pak. Siapa sing membayar? Ya ora njaluk. Oh, ndak nyeluk. Wah, kok wis Ikhlas. mampu. Wong ikhlas. Wis mampu. Wing cukup ya. Mong kepengin ketemu pace aku. Ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Ora ngerti khasiate pace. Seneng Ora wis bakal singgah mulih kowe. anggere wayah mene iki wis wayah tawa-tawa seneng. Raketan duwene pace ditawake tegese seneng sedekah. Monggo Lestari jajangos. Matur nuwun. Terima kasih Genduk Winong Mbak Tri Hasuti.
Mas Gareng. Dawuh Bapak. Nyuwun pangapunten wau sampun mawantu-wantu mawanti-wanti dawuh saking Bapak Suwito. Sampun dados tradisi keluarga mriki menawi tengah dalu niku wonten pandonga ingkang lumantar budaya. Oh ngaten. Nggih, wonten maca dandang gula tolak balak. Cakepanipun namung setunggal ning digarap telung rambahan. Dados ingkang setunggal kalih niku bawa, mangke ingkang angka 3 menika dipun palaraken. Ngaten, nggih. Dados nuwun sewu kalian ndedonga sesarengan ngestakaken dawuhipun Pak Wito wiwit saking Bawa Rumiyin Putri. Nah, saking Mbak sinten Bu Kesi? Mbak Lia. Mangke sair yang kedua saged Bu Kesi. Ketiga Kakung Palaran. Ya, pandonga. Tolak balak. Monggo. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi Jim setan datan purun panaluhan tan ono wani miwah panggawe gunane wong luput geni atemahan terta maling adoh tan ana ngarah ing mami guna tutuk pan sirna ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jam setan datan purun paneluan tan ana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana nyedak mring mami Serpak Mas. guna duduk pan sirna
Durga Mendak Kala Sirna Yuwana Basuki lan Widodo keluarga Bapa Suwita Pak Gareng. Nggih, saged istirahat langkung rumiyin mangke bacut nggih gara-gara. Iya, tak dherekake Mak. Yo, ning palungguhan iki magita-gita bebarengan. Ayo Mak, yo.